Sugeng enjing Bapak Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, tamu undangan, Bapak Ibu guru saha karyawan ingkang kula hormati, adik-adik kelas tuwin rencang-rencang ingkang kula tresnani. Puji syukur konjuk wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih, awit ing wekdal menika kita sedaya taksih pinaringan rahmat sahingga kita saged makempal kanthi pinaringan karaharjan. Kula minangka wakil saking siswa kelas 12 ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak Ibu guru, awit saking sih katresnan anggenipun ngulawentah dumateng kula sekanca, sahingga saged ngrampungaken kewajiban anggen kula sekanca ngangsu kawruh wonten ing pawitan menika. Kula sekanca naming saged memuji mugi-mugi sedaya amal lan kasainan Bapak Ibu guru pikantuk pinwales saking Gusti ingkang Maha Agung, saha tansah pinaringan kasarasan, kawilujengan lan katentreman, sahingga saged ngulawentah dhateng adik-adik sedaya ngantos dumugi paripurna kanthi piji ingkang maremaken. Boten kesupen kula sekanca ugi nyuwun pangapunten awit kula sekanca asring ndamel Bapak Ibu duka lan kuciwa, awit saking atur saha solah bawa kula sekanca ingkang boten mranani panggalih panjenengan sedaya. Dumateng Bapak Ibu guru lan adik-adik sedaya, sapisan malih kula ndedonga mugi tansah paringan rahmat saha barokahing Gusti. Wasana cekap semanten atur kula menawi kathah kalepatan atur saha solah bawa ingkang boten mranani panggalih, kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun sugeng enjing.